Jangkrik gatel lho. Mosok iki, Pon. Ya kebiar. Wah, asik bener ya. Oke. Iki ndak iso muni anjing iki. Tapi kita kukur-kukur silete nyapo lah. Jampet kan mbah soteng aja. Iki lho Mbah Mur. Mbah Mur sapa? Mbah Mur Yadi. Ora. Kok ngeyel lah iki. Iki mesti Mbah Mur Yadi. Iki lho rasa opeh Pon iki iki. Iki mayat lagek-lagekan lho. Dapur arep ning Jakarta 8 tahun kok. Iki Mbah Mur Yadi kan aku seneng kene, Pon. Masa? Jadi Mbah Mur dulu. Wong iki urip blanja nek basa. Basa iki bukan kok. Nah, ngono lho. Paling ora. Karo ngomong pemirsane. Kids, aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bertemu lagi di channel Dimas Channel Bro, channel Jawa Seng. Jawani. Oke, pada kesempatan pagi hari ini kita bakalan nganu bro, gawe apa? Gawe tutuk rotean. Rotean apa ki? Gawe tek. Gawe tek. Gawe apa? Wijedor. Dan aku jajan satu lantai sendor. Gawe apa dor? Iki lo meripati fokus nih kiri di sini. Gawe tek. Lah piro? Gua ngepro indasem ketakok ae yo nggo klothekan somben ae. Nah. So nek poso. Pasane cek sempi. Ngloloni. Kan ben garing. Oh. Ya ora. Sedia payung sebelum badan. Ya wis ngono ae. Ayo. Dadi iki awake dhewe sudah ning bombongan, Bro. Ning bombongan dan ning pinggir kuburan. Karena setiap ada bombongan pasti ada kuburan. Kuburan. Oke. Okay. Iki awake dhewe bontot apa bontot iki? Yakul. Kulya. Ah, kuliah. Kok gede? Wes do kowe. Gedeg mbok. Ngombe sik, diombe sik. Diombe sik. Mosok sebelum kita bacok-bacok. Aku sing coklat ae. Alangkah baiknya kita meminum yang anu yang segar. Ada sing dipon. Di coklat aku. Eh, iki lho mau. Eh, iki apa iki rasane? Kimori. Wes no. Benak no, bos aku udah nyekeli kenean. Sorry. Sing mekano. Ditutup sik. Kuduke jere mandor. Oh, lah mata bliru. Sorry, Bos. Nah. Wes. Nah, Mimi. Ah, ngono lho. Benakno aku iki. Soale nyekeli kamera. Piye rasane? Yo rasane piye kok takok. Ya mesti susu. Nang rate kok lho piye? Lah rasane susu ya, Cing ya. Susu original beda lho. Ya kuwi dicampur. Nen campur ro. Campur kuwe lah. Lho enek kuwi ndi yo? Gak ra. Kowe iki ngene gembrebek, Bro. Karena memang nek kene iki wis jati-jatinane wake banget. Singli. Susu terus. Ndek bengi susu. Awan susu. Ngori kowe, Cing. Wis tok gak kaya licin kok, Man. Enak opo ta, Jul? Ora aku dari mandor awal wakbar. Dari mandor piye Jul? Walah gak kok licin kok man. Licin ki mbek bengingan kok. Staycation kok. Telem dino ora mulai iki. Ngomori, capang. Iya, ngepang. Gara-gara ketemu capang iki ora mulai. Yo. Wes bro, yo sekarang waya wae dhewe golek prank diung gawe tik tik padahal kentongan. Jadi dirimu bakalan tak kayak tutorial cara membuat kentongannya baik dan benar bagaimana. Yo. Wes. Wes sing. Yes. Oke, dadi iki adalah prank-e, Bro. Prank iki gini sapa, Dor? Gak roh aku. Ini bae le le foto no. Ini bae, Bro, karena iki samping adalah makame mbahku semuanya, anak mbahku, anak mase ponakan. Sapa jenenge, Dor? Yutang. Yutang. Selamat Wahyudi. Selamat Wahyudi, mungkin bature bajul SD dan masku pun anakku mbek mandor. Ayo. Iki ya kok sing dicing. Loh loh. Samping kan. Sing wis renes lho. Kowe kok ngarep cing. Wes ngurise ra apa-apa ngono, ayo. Maju Jul kok ngingeti iki ae kenapa? Karo moco, Jo. Di par sini. Di par sini.
Wah, lho, Bro. Iki adalah rawe. Yang dimaksud rawe itu adalah mbok kebiyokno ning patra meneh gak kukur-kukur kira. Ya ora ndar. Ayo. Ayo, bacul-bacul. Dar, bacul, Dar. Ayo, Dar. Bacul lah, kebiyok lah. Mata picek, ngajak geger. Ayo, ora iki. Ayo, ora iki. Ora iki, ora iki apane? Kok ngeyel. Gatel kowe wesan. Iya. Ayo. Ayo. Iso. Jangkrik gatel lho. Mosok iki, Pon. Ya kebiyok. Wong kasih bener. Oke. Ora iki, Jo. Iki model iki kemaki ya, Jo. Iki kemati, iki kemati. Ora iki. Ora iki lho. Yo sing yo. Lagi kudu iki gatel kok. Ayo kok. Ayo ayo. Ayo Rana. Mbok kena gulu, Jo. Ayo. Ber. Iki wis gatel, Bro. Di. Oke. Ora iki, Jo, ora iki. Kowe jadolan aku ya, Dor, yo. Ayo. Pikir, Jo. Iya, tak pikir, tak pikir. Dendam gue ambek aku. Dendam lah apa lah wong ora ndek duit didendami. Di. Sing di, Jo. Kok angel-angel lah? Heh? Ayo gelek liyane ae. Kalau bos itu ae sing nganu carane gak pati akeh karo. Ayo ayo Rano. Ayo. Iki mosok gak gesek. Lah iki lho angel kabeh ngene. Lho iki carane. Ya wis ayo golekne. Ayo Rano. Jadi lho Dor, sing blengkok iki lho. Endi? Iki lho blengkokku. Iki ya. Sing anakku lho, lemah. Lah iki kok temang sangi tapi dawur aja sak lonjor. Ayo. Ya saya Bro, kene golek liyane. Golek liyane. Wis pateni sik, Cing. Lho. Iki ndak iso muni, Cing. Lah kita kukur-kukur silet iki nyapa lah. Jampet kan mbak soteng aja. Lah licin kok. Iki lho Dor, iki lho. Sing ndi? Iki lho, iki lho. Iki ya? Iya. Muni pora tak kapok matame engko. Dor, tas suasu. Menengah le. Ajari bajeli cacate piyater. Iki jaraknya sak meneh ndak muni engko. Ora kan sing tengah to Dor, kae lho. Berarti iya wi gak apa-apa ya. Apa ki? Si Gudi ki malah. Endi? Menek tapi. Menek. Lah apa menek? Nek aku jamanku koncoku kae nek ngono. Nek nggih tontonan iki sing kasabang sik munggah. Iya kae cirine. Iya. Cirine. Ndak menek pon kowe. Survei sik. Oh. Lah apa survei wis ning kene ae. Kalau gede-gede lho, Dor. Ya jal wis ayo ndelokke wis. Ya jenenge wae golek-golek, Bro. Wah. Kowe madhep kamera, mak rene kamera. Sek. Aku tak kepeseng. Ape menek kepingiseng. Tapi tenan. Alasan-alasan saki. Eh, Le. Nyeser tak atem telek cangkem iki malah. Amit, Mbah. Amit, Mbah. Butune lewat. Kludor. Aku tau dijak narik pusaka ning kene iki lho. Wedi, sapa sih? Kotir. Eh? Kotir. Almarhum Kotir. Kelan yo. Tenan. Iya. Woi. Kowe ora percaya, eh? Iki sok idur idur. Sok lambe nem jibrat telek. Iki lho Jo iki ya iki. Sendi. Iki brand kena kuburan disantap yo wong kepala. Delokno sing posisine delok. Tidak mumpuni. Pandur kae bulet kayaknya. Amo. Hah? Ada mugri cingki kan cing. Ayo, dina yo. Apa bener kaya mau ae? Apa sing njogo kuburan iki, Bar? Nasunano jopo. Lho udah jadi gede to. Iki lho, Jo. Iya. Iya. Legodi. Pokoke ra. Tapi ngono nekuk kae lho. Tapi jeleng terkena kuburan Dor, Dor. Kalau nekuk, kalau jebok em tetep kangelan Dor. Kalau saya, dia mau yo. Iki ae. Di. Iki sing dia mau kono wae mau. Iki ae ae. Tapi iki engko lho, musuhe ngisore Jo. Ora apa-apa. Saya. Nah, Jul. Heh? Sok aku kepesing, Bro. Rumpiang. Sok utangku loro. Pesing aku. Ya, Jul, gratis, Jur. Ya. Bukan kok. Apa noe? Ora cing, kena tadi iki. Cing, ndang gage cing. Wes. Ha cing. Sekapku Dor ngene. Iki ora menek cing, ora menek. Kok jalah cing cing. Kok alay meneh. Delok Dor dipincang-pincang Dor, ora pincang kok saiki dipincang-pincang. Iki pedet iki. Iki pedet tapi wes. Ya
Iya kuwi. Tapi posisine ning kene. Iki pedot iki lho, Jo. Yo grok glempyang. Kenek rujing malik roro glempang. Sesuk sawane iki le. Sesuk diparani sing duwe. Bismillahirrahmanirrahim. Eh iki lho, lho dur iki. Di lagu lo. Aja sing angel-angel lo iki lho. Ayo dong ada dodor, wiki tidak boleh. Iki api tapi peringet jo. Eh, kita lah wiki kalau kita lah wiki kuburan. Tidak membunuh dodor. Sagorit ini merabu ke. Orang apa jo? Leng. Oh no. Orang kui ku mati. Astagfirullah. Emang ono ini. Mau uyak se. Oh koyok ono eh. Enggak bertiga sadar hal gede wong ini. Beneran berarti bendo bamongso kalau kui ki. Terus ayo. Kok pindah pindah. Iya, tadi gara-gara rame. Aku gara-gara kayak ini guru piring kok. Ini pecah tapi ini Mas ayo gara-gara lo. Ayo toh. Sing di dek mau lo, sing wis dek mau lo. Lawangnya sopo. Sing tidak kerado. Wis kini aja lo, montornya ini kono kok. Ayo. Ayo. Wis paten sih cing. Ya bro, kita pindah. Udah gon ping telu karena memang carang-carangnya iki lho Mbah Mur. Mbah Mur sapa? Mbah Muryadi. Ora, kok ngeyel lagi iki. Ki mesti Mbah Muryadi. Kowe iki lho ora sopo pon kowe iki. Kowe iki nglayat lagek-lagekan lho. Dapur arep ning Jakarta 8 tahun kok. No. Iki Mbah Muryadi kan aku wis ning kene pon. Masa? Di Mbah Mur. Dulu. Wong iki urip blanja nek basa. Basane bukan kok. Ki mbahku lho janjo. Ora tak bondo, Mbah. Syukur bro iki Mbah Mur sing ndek biyen iki blentonge aku mandor pas klothekan bro dadi rolling teng penjar. Yo, Mbah. Oh iya. Bujine nganu yo. Apa? Amit se. Amit Mbah tak de. Bujine sapa? Bujine sapa? Bujine sapa? Nganu ibuke nganu Mas Sunoto. Lah yo bapake. Syukurane Mas Sunoto nek ngene. Aduh. Cek. Cakar iki Mbah, anu iki Mbah Mur muring-muring. Pindah lagi. Iki lho, Dar. Wis poklek iki. Mari, kene iki iki mbok wedding, wet ya. Golek carang iku gak semudah sing dibayangke, Bro. Kalau diinget ide sapa kae? Diayu sapa kae? Dadi iki golek pringki sing anyar. Mergo carang-carange wake kok ngene iki, gak semudah sing mbok bayangke. Oh dia yuk kok ya, Pak Eko Sunan. Orang kui Mbah No kok ya. Mbah No, kok Pak Eko Sunan? Pak Eko Sunan lo jenenge sopo? Api apa pecah kok api? Ayo. Pecah. Apa sih pecah? Iki lo pecah. Astagfirullah ki apa ki metu ki? Iya lo aja. Sumpah lo. Eh? Purr. Iya Jo. Wes dhisik aja sumpah, dhisik aja sumpah ya koyo. Wes Jo, aja diganggu Jo. Ini metu lho Jo. Konangan. Iki ning ndi? Wes bener ndek mau lho. Ya wes ayo mesti ngajak. Jampot kok gatel kabeh tok. Lah sampean sapa dolananan rawe. Kok wong ngene ora. Rawe diku dolanan. Yo, ki awake dhewe jupuk sing ndek mau ae, Bro. Iki kemerisik banget yo karena memang nih susah bombongan. Lo base ki Mbah Munase. Base. Mbak Yalun bro, yuk. Wah lah jempe tokorem gitu, ngangkat gue nih gue tokor orang anggo bendo. Apa hari? Neng anu gue bendo dor. Ojo gue gratis suwen. Masuk ke suwen? Iya iya dong. Dari tol Semirang maju eh. Wah lah sampai Bam. Gorene. Urip nah genjutsu Bam kono. Oke. Gampet tok. Kene lho cing iki nyoting kok mesti geger mbok syuting. Lah yo. Iki lho, kula kok yo. Nah. Nah, ngono lho. Paling ora. Karo ngomong pemirsane. Kits, aduh. Ana lho. Carane bacok-bacok ngene iki. Ya yo. Untuk miring, Jo. Iki apa sejajar genjang iki? Wis genah miring ngene lho. Lah iya, tenan tak denone. Cari genjang warna ini nih lo. Dah hampir tak nyamuk tak iya lo. Ini lo gatel lo. Wes bro kenapa ceblok ayo? Ini kok suwe nih buah.
Iya, kayak mosok mandel atau mosok kering yo. Iki tak empat lo. Iki masih sakit tak empat buat bekerja. Kok mbok paido ae. Iya, sak. Mosok Jul, gampang aku gantengan Jul. Aku sing bacok, kowe wong telu sing ngangkat, wis penak eh kok. Ya aku nyuting Jul. Aku sing nyuting. Lah aku lho wis bacok iki. Bacok tapi setengah jam. Ayo. Wong iki bendone ketol licing. Mbok paido kabeh, Ndor. Ayo. Entar gotak kerasangan wong. Pedaleme. Wis, Bro. Ah, piye? Aja ning kono, ki engko nek rubon ngebreki batok. Buka. Wis ayo. Wis beresik, Bro. Kok astagfirullah. Lah aku lho ning kene. Ki mongkong rene lho, Pak. Lah ayo ya Robi Rondo. Ora keberkahan jire nem guyon. Kok guyon toh? Walah, dipikir apik lho, Bos. Mbek dulur mana ki engko nek cacat, bingung iki. Ya akhire ora. Bahasane cacat, aku ben dicacat. Maksudnya ki sayang mbek kowe ben kowe gak cacat. Lah ya cacat ta. Bercacat. Gak ora cacat. Ben cacat. Wah, aku dibendone kok nek mlaku. Kok iso. Dek tak sengi. Aku ngene. Bendone lho, Mas. Ya iya. Ndur. Kuwi kena. Ada perene. Ketokno. Pakai kok ngurit ngono lho, Cing. Iki lho. Kerene, ketok lho. Bendone. Iki ya. Iya. Yo iki masalah wong batang kecil lho yo. Musa sampe dawane, Ji. Yo kan kuwi semari nahan, Ndur. Ngeyel le mandor iki pancen kerancingan pancen. Kuwi nyoten rasa ngenak ngene, Cing yo. Penontone mumet. Wis ben sik ta lho. Diangkat nyamuk yang wajar bro nyamuk rawe empat katoku nek mblorot ini diunjuk nah Jul unjuk aja ya grajine mik grajine mik nek graji tokore mandor unjuk nah lah ngono lho sing sayang kok sayang lah habis mandor wah kok cekelekmu orang kan baturku ora bacok lho. Iki kok angel men ya. Lah makane gentenan kok iso. Nah. Agar itine piye? Ora. Wadiku nek kebrekan aku tak mlayu kek. Eh, mlayune ndi? Enggo sik ka lho. Iki lho Jul bae di syuting. Nah, ayo Jul. Contoh ngene iki doa. Contoh-contoh bajul ngeri kok. Alah, alah, alah. Patang sik iki tak apa. Mbak, ampet mbak, putunya jaluk pring, gue tetek. Tetek apa leh? Ya tetek, tinggal naik kelotrean sahur-sahur mbak. Poso-poso bro. Jadi, naik oga sing generasi 90-an sing natakno, sing marai. Mungkin generasi 2000-an itu angel banget. Iya Jul! Aku bisa ngomong ini karena memang ini terjadi di desaku. Ya bro, semenjak generasi terakhirku nek anggere ape poso seminggu sak urung iki gawe tik terus ngubah ning masjid langgar ngono kuwi dipeli saiki serenek bro blas gawe tik adalah sesuatu sing hal sing langka mungkin nek gak digaweno karo wong sing tuwek ora bakalan enek tik kuwi ning langgar terus Jul dadi Jul wis pesing patani sik iki jane wis amin bro. Wis kaya waya apa jeblok. Allah, Allah. Allah. Wis tak mbok paido ae to, Ndur. Gatel kabeh to karo kok. Wis syukur nek gede, bro. Ya, lu incengnya apa? Tak tokdo sembir roh. Lah iya. Bacul nek ngetok loro digawe kabeh, bro. Yo graci yo bendo. Ora sadar itine merambok pasrane bajul. Ben. Lho, weh, kok enak-enak. Grajine ngene. Padha ki ngelas. Alah, ning kono bruk natap ndas. Oh, iya, lambe nem lho. Nopo? Mbok sing kene Jul, kene Jul. Kene gantian wis. Wis, kene, kene, kene. Kene aku kok geram. Pas nose. Ayo. Pas enak kok. Kicilik. Orang main.
Wes. Beteke alon-alon, Dor. Ayo diwangi yo, cing, kuwi cono, cing. Ngenteni angin lho iki ngantuk. Ayo to, cing. Ya ora ketek jepuk benan lho. Yo. Walah, kowe tak kerayai kowe. Ayo, Gus. Pulang ngene. Ya Allah. Kenaan digijuk iki. Nyasak sotangku dudu saiki. Ayo to. Gak usah kayak lo tentang mangsa. Eh, anginnya, angin ini teman kok iso. Seopon angin di, kau nyantol lo. Bawar sih aku jok gini, wong dewa ane kuat lo. Dewa angin kok malah sase. Kilo dor, kilo. Karangnya dihilangin sih. Orang apa-apa jul pijul. Kene. Kau apa itu masal? As. Apa dor? Wih, di gong anu dor, apa jenenge tuto. Gok jupuk jol kuwi jol, butuk jol. Kuwi. Ayo, kene nyah. Wes. Dene ndelok. Ora aku lho. Cepet. Aduh, ayo diwangi to, Cik. Kowe kok main kuwi e licik iki. Kaiki nyangsang kok, Jo. Iya, kak paling ora iki diangkat sik. Eh, tokrem jol. Abot, Bos. Sik kene, cotekno kene. Wah, padu nih pengen nyoteng aja mau angkat tangan. Kan lama-lama kan ya. Ini pasir bos, abet bos. Kan apa? Abet bos. Kuat tok. Abet ini kakan cangkem. Pon, awas pon. Awas pon, rubah pon. Awas. Sik su. Eh, diangkat aja. Tarik barik ya diangkat rono. Wah, dokor. Cepat tok, Jo. Jepat to apa lah, mire yo. Mire to. Ayo. Alon. Terus. Kok saya cingin kone cing? Yo, tarik mulon. Ki rawe. Hup. Lah mau ora percaya. Eh, iso apa hup dah kuburan dar. Hup kuburan awas to. Hup. Wes. Ngene lho, batek rono yo. Eh iki nek gugur. Mire, iki nek kubra dodor. Eh dodor. Dodor. Terus. Dodor. Kucolno. Wis, hop, wis, Bro. Sik iki awake dhewe ben padha mergawe kabeh wong papat. Wis pateni sik, Cing. Oke, Bro. Akhire setelah wong papat bekerja sama bisa. Melak medun mau ngarang-ngarang ngene. Lah iya. Bayani. Cil yo. Jaga kandur tak jaga bajul. Dadi aman Bro ya, delok sampai tekan kono. Iki karena uangku tek iki bakalan dadi wakil Bro iki, Bro. Sik iki berarti totori dhisik ben apik. Wis, sik ya. Iki aku tak bekerja dhisik kok gawe tek langsung. Alhamdulillah, Bro. Iki mau wis digowo ning kene panggone. Wis entuk pringe wis ditotori wis apik. Wes. Ngasosek, Bro. Anjing. Dembe, ajul dembe, Jul. Iya. Dek ngangkat, dek ngono, Bro, Jul, Ba, Bro. Iya, wis gak kena sek. Kita ombe. Bedhiang aku. Ketane bedhiang. Iya, jelasnya lah ya. Kan aku nyekeli kamera. Mana nyekeli kamera ngono. Wes, Jul, ger. Terus ngorong. Hah? Sampai nolak. Iya, mau geblek kanggo ngombe ngene. Lah kan banyak. Masih ada ngombe lho. Lah kayak banyak banyu putih. Ini motor. Tong botol. Apa ngorong baduk ben iki? Iya, Jul. Ya aku. Sama apa, Dor? Bedhiang. Men kene nyamuk. Wah, iki. Tak bocor. Wes, Jul. Ora ono. Oke. Diwet apa ora usah? Diwet ora apa-apa. Ombo ya. Wes. Oke, Bro. Ki awake setelah bar istirahat. Waya awake dhewe ngetoki, Bro. Apa bar ngetoki di tengah dibolongi. Geraji tutuk top wes dadi. Coba, Dul. Iya. Ayo. Sik, Bos, puter, Bro. Ndak tak puter. Tumpak yo. Kan anunya keli. Iya. Sik, puter. Puter, Cing. Ayo. Puter to. Apa deh? Saya tak kokon aku. Eh, poklet, Jul. Sabar, santai. Ayo. Hop,
Wes. Oke. Tak kerja. Wes, kalem cing. Kalem cing. Jopo pora. Aja selandakan no Dim. Wah, oh, ceklik ngono. Ya wes. Aku lho komentator. Ngono ora. Ajol. Ya tak cekli. Wes. Wes pacare sik bro iki ribet iki. Iya. Yo. Kok ae nek pas bolongi nang. Yo, pas bolongi bro. Kok bakalan awet dhewe sampe meneh wes. Oke, bro. Saatnya kita gawe tontongane iki wis di sisi apik, bro. Eh. Gila. Cekli yo, cing cing. Kok bener. Piye? Iya, pan. Ya bisa berapa lo? Tegak iseng ya. Sumpet. Tapi bro, kita terontokannya bergajanannya bro. Sebelum cing, ngomong-ngomongnya aku uang loro, mandor uang siji. Itu jawaban aku mandornya finishing. Iya, kok iya. Masa iya. Ejol. Siap. Siap. Rekomend bro. Rekomend banget lah. Ya kan yang nginep kayaknya lah rekomend. Kita selawasnya. Ayo. Iki hotel selawase. Maka bro kene kaya pas sing pas apa jenenge Jinali ya, Manmi kene kono. Eh kok ada sing Jinali? Jono. Ora. Loh, ojo kene wis tau. Wis tau kene. Ning ndi? Yo kene iki. Pas kono. Iya. Di Calon Wong. Yo ndel yo. Di Calon Wong, bro, kene pernah. Heeh. Di Calon apapun kita bakalan berani, bro. Ojo anggap iki wong ruwet kene iki sepele. Yo brother. Percelan apa wani? Wani, Bro. Penting bareng. Bareng. Nek wani kurang. Wani kelo. Sen korat karet ya, Bro. Ora wani bro vlog. Wani aku. Hah? Aku wani. Wani ya, catet lo. Wes, itu. Ya, Bro. Ayo sebab nek payah. Apa jenenge nglebokno wayahe dolongan. Kon ki malu lo, Dik, Mas. Gaweane mendi kon? Aku nyoting. Belas malu sapa? Malu ya aku lah, aku terima nyekeli to enteng. Masa dua belak. Apa? Nyekeli ambek malu. Ya Robi, dhe malu semalu aku, Bro. Sik, Bro, wes kita mergawe dulu. Ki anu, Bro. Mercon bumbung, Bro. Jarene pemirsa kuwi, Mas, aja gawe mercon bumbung dhisik soale ning Blitar ana kejadian apa jenenge omah 20 anu, ya, Bro. Wes karek sok ben ayo delok. Sok ben kepiye poso-poso nane enak sebulan mercon pora enak ya aku jajal iki tak delik ke cuman iki apik banget kok kudu gawe tik wis ye kok ganti-ganti iki lho gentenan no sing rekoso ya baju lagi entuk piro lho yo piro lah sing entuk sing teko kono mau wah bah ye kok menang-menangan itu dor ke pesing ye ora engko nek kebacok kecangkeman ae ha iya nyape wis jos jos lho super karek gawe tontongane bro bro wis ya bro sudah jadi wis ya iki karek anu bro jadi mungkin kae rabi patok digowo mulih wae ya ditatae ya nyilek tatae pake munyu ya ya wis ya kene bakalan ngene pake munyu ditatae wae paling kene kanu eman-eman nih wis api-api kok ngene mah hotel kabeh wis yo perjalanan yo wis wes ul. Oke. Wes. Oke. Wes, ya bro, sekarang kene wayahe nutuki awake dhewe mesti tajam bro. Isu. Kok sowi yo? Sowi bro. Kok kenapa? Stati awake dhewe sekitar jam 10-an lah. Apa gara-gara? Sampai jam 2 iki. Tapi kuburan ngendi? Apane? Pancen kene kuburan kok ora ono kuburan. Ya gagal sih. Dadi anu sing kuwe njajal. Cecon kecol. Tamak. Njajal kowe. Aku kok. Iya, njajal ngene. Tambah senam terus. Aku lo tuwek aku tuwek kowe aku. Kok iso nom? Ya bro. Tuwek ibu tuwek lo cing cing. Aku paling nom ning kene, bro. Ya bro. Niki. Nek ditatake bro, kocak nang apa ora iki aja. Tenan teng ngono po ora carane. Gajine iki. Gaji. Boleh digaji sik ae sampai setengah. Nah. Kone sampai coplok wambu ya ora lah aku kan kan mau jalan to terus wes yo kandan nek kali ini kelaru bro nih ora koyo mergawe iki wes pol kuat iki
ini utuk no kene pak. Sup ini lho, tak parah terus gini, aku ini soteng gini, tak parah ini lho. Nah, aku ini gawe teh 10-an tahun tak parah carane cekel ya, mencilin cekelin mulai koyok cekelin, cekelin mulai koyok cekelin kok koyok iki sembrono tapi ye iki Habib pilih tuh, cekelinnya koyok wong caci kan. Wes, kamban kok. Ora masalah kambane. Wes. Wes. Alah, matane pece. Sik to. Ngene. Jireng go tata. Ya tatae ndi lah, iku lho. Piye lah. Aku tak sepen sing ngene. Ora mlayu rono engko. Ya pancen ngene, sik. Suwan ditatahi. Iya, ngel tatahi. Masuk. Mending ngene lho. Mending ngene lho. Iya langsung ngono. Ngene lho. Lah. Tatahi lumpuh, Bro. Langsung kene tengah nah. Heeh. Paru-paru ngene. Weh, eh, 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 eh. Dadi kan tapi. Sudah. Laru, laru. Masih, masih. Masukkan AC. Ini jelas dati. Ini buat jaluk. Ya, murah. Kalau lagi finishing gak sedia lus no. Ura usah lus-lus, ura ngatasi waktu ini. Bemporo tuh lusuh pernah, saya nganggu. Karek nganggo ae. Ya, tutuk. Nah. Wae bedi sisi iki. Kowe mending golek peso ae, peso. Peso. Ngopo golek bendo? Ngisi ngono lho. Angel men. Endi? Kene kan. Yeah. Ini ya? Ya. Wes. Beren tak tatai. Ah, kowe genten. Budak ora iki lho, Bro. Cekli. Loro tane. Cekli. Ya, Bos. Ya, ya. Ayo. Pancen bener Bro kanu ngene iki niki. Kleru aku, Bro. Tukang nih bos. Pak, kau langsung pol kono. Tukang nih. Padak no. Kita padak lah. Pora pod. Pod pon. Pora menggeris deh. Kok ngatur ya? Ya wes kau kena. Dirut raoleh. Ya wes. Dilancangi kau kon padak no. Lai, ayo lah. Ayo. Kue kurang jeru berarti. Yo, yo lah. Yo, kue ke keminggirin. Jeru nih mas. Dirut tender aja di tantangan kene maksudnya dirut srek oke yo wes arut oke finishing nih bos wes wes jor kene dong sampai kene langsung jadi bareng dor kiwa tengahnya wes tutuk aja ke tutuk ae menjeru tutuk menjeru ae alon-alon kurang munggah ya. Lang. Kok kok keple. Engko pecah, Pak. Eh, lah. Kayu ngono, ki lho sampe, Dur. Lah ngono. Ah! Cocok. Awas. Aku menjeron. Wah, lah anu, suwek, Bro. Suwek jeru. Coba jeru Allah. Wah, sing, sing, cakit sing. Tak
kanu malah ngene. Aja terus aku iki gagal. Iki gagal iki. Gagal. Wes ana lo. Yo. Engko kuwi. Kere kere. Oh iki lemari katon supen kurang kurang jeru mau gerajine. Sopo? Aku. Awas nek kena tokor. Wes pan wes. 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 Gagal yo wes yo wes yo nah. Gerajine ndur. Wong nek wes gagal kok diulangi. Kurang jeru. Wes tak gerajine aku. Ki sakserku yo pe tak modi piye? Ya wis. Sakserku sakserku pon. Kok sakserku toh? Kok nyamping? Bebas. Variasi kok. Ya wis, oke. Okay. Sak senenge terus ben. Sak seneng piye? Ya Mas licin kok bature oceh ndek seneng dhewe. Finishing kok. Oh, finishing ya tapi ya nek tulite to. Finishing iki. Kudu fokus. Orang jeruk dar, ya. Orang belong. Kerajinan tangan bro ini termasuk ya. Nah. Dia ya. Legrek ini katoknya. Wah walah. Kok katok, ngomong katok rapi ini kok. Ini tinggal gue jadi abung ini gitu. Eh, tak mata sih bakul betak dia ngambung aku ya yo. Kan ngambung gue? Iya, yeah. Bisi ini apa kena aku. Oh, sing iya. Sing pertama kae. Wong ki wis aduh, aduh. Eh, aja. Aduh, ketahu. Aduh. Wes kok ojo, aman. Sampai ndor langsung ae. Dene ya. Iya. Ki wis bolong purung. Wis paling. Aja warna. Aja para ambu buse cilik sik wae, perang sampai ngono. Heeh. Terus kene ndak dure do. Kene. Kaken kaken kaken. Cile-cile lah wis nah. Cilik sik ae kepancingan. Nah. Nah, langsung. Weh, mlaku e. Lah jane lho. Ngono ngguyu aja. Lihat mlaku e. Tepuk dulu, tepuk tangan dulu buat teman kandel. Ora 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 ora. Ora. Iya aja. Wes langsung kene lho kene. Aduh. Bener. Oh, ada nih, Bos. Loro weh. Nah, wes kene dhuwur. Dua tengen. Kwalik wi tatam. Nah. Wes tenang sih. Nah. Nah, wes iki. Lagi jembeng. Jembeng. Iya. Sampun dhuwur ae. Cuket cuket cuket. Pas okay, nondor. Kondi kene. Mas tokor. Nah. Sik wae ora popo. Ya kok kuwi kok ewah yo. Lagi iki aku yo. Heeh. Biyen ki ora. Lah yo modho. Kok saiki digraji ae kakek petuk tor lho. Kok saiki lho. Ya saiki. Kok saiki ewah kena apa? Ndar wes. Urung jo. Wis kuwi. Wes. Jembeng ki jembeng. Nah. Sedal jol. Kene. Ya lho, Cuk. Alah kok iki kok kalem-kalem mbok cedakno ngene lho. Lah, teko kene, teko kene lapo pemirsane wis ketok kok ngene. Buwet ora iki? 0,5. Lah, ngono lho. Ah, tapai nah ae. Heeh. Apa nang suarane? Mas. Nah, alon-alon pon melayu nang mripat engko. Wes. Wes tak awak-awak. Pinter men ngawak-awak. Nah. Nah. Ayo. Ada metu iki. Kancaku isuk kok. Ah, sing bareng ora dadi sitok. Wes. Wes. Wes, yo lagi. Separone. Ayo. Gaji. Kene jujur tak setunya jujur awakmu udah ngewangi kene. Terus. Kene sampainya mandor kene lho. Kok mung kene lho. Wes ora sama tata ben ae. Kene sampainya mandor. Wes. Mandor. Wes. Eh. Iki jamane jagangane loro ya ceplane ya. Siji ae.
Sejul. Ora maksudnya pas nongkrong. Iki butuh acang-acang bos. Wis to. Iki rubah. Wis bareng. Karo ngomong pemirsane. Walah. Ini lho pemirsa. Ini pemirsa. Bismillah. Kita ngomongi bagi sing duwe wong lanang skill bangunan aja mbok mbok sepelekno lho yo. Mbok gepremeh. Buangnya neng kono kius panas-panasan, kue kono neng omah lah gendaan, tiba coy beneran aja, iya, enak berita kayak, saya buangnya mulai merantau, mah diambil no kayak, iya, wetem tenan, iya lah, kok bisa lapi aja loh, yo, ini uang mumet itu, tenan bi, nambah orang bangunan, kok mana ini neng soal yang setia, yo ndar yo, iya, setia, wawas, nah, kok ngeluh bro, ya, i, jadi awet dhewe. Wes gak apa-apa, tapi apik iki kene dhuwur. Iki dalan. Kene dalan. Pas nang suweke mong lho. Iki lho. Iki lho jo, Pak Ijo. Cangkeman kabeh lho arek. Mbok yo sing meneng ngono lho. Iki lho jo. Kok nurut aku jo. Aku wis ero, aku ra pece. Meneng aja sing kowe. Kabeh-kabeh Bu, cacati edar. Kene. Tapi pinter, Bro. Wis lote sok, Bro. Pancen sing gagal iki lho. Tapi gak apa-apa. Tetep dilokno. Piye, Bro? Karena memang eman-eman ya. Kesuksesan berawal dari kegagalan, Bos. Iya, kegagalan. Ya gagal terus ya wegah. Bangkrut ah, ya utang akeh ning ndi-ndi. Iya, bener. Nah, wis wis mbeti finishing iki cacat lecing kuwi. Karena ben jlebut ngene iki. Nih. Wes beno, kok agak kerja penese. Iya, penese iki. Iya, enak-enak, Bro. Wes, Bro, ya iki tak template, Bro. Ben awake dhewe gawe iki fokus. Nah, oke, Bro. Sudah jadi semuanya. Ya, Bro, kita bakal langsung ngetes, Bro. Bunyinya nanti bagaimana? Oke. Okay. Jadi, Bro, mau salonjor. Salonjor jadi, Bro. 4.67. Wes jadi setengah hari to, Jo. Yo waktune setengah hari dhewe, Bos. Ora support ning ngene iki. Hah? Jadi 7 cing yo. 7 kentongan, Bro, ya. Wes. Tapi ngene, Bos. Biasane iki iso untuk rong konten. Iki sak konten iki. Walah. Wes, di mau sing anu ini bukan di jen. Apa? Sing kanggo bubung. Pakai ini sorok. Kayak jeruk kayak. Nanti pakai lagi bu anunan. Yo, wes yo, kita tes cek sound yang langgar. Oke, Bro, yo. Sekarang kita wajah cek sound. Ini langgar ya, Bro. Eh, dia ini mau kerumuh di totok berada. Hah? Eh, dia budak. Kak Rungu, piye? Mas Rai, Mas ini kulo Pas Rai. Sampaian, beduke tolong dikutuk. Niki rokoke sampaian ngono sing bener. Ya Robi, aturan ngono. Eh, basa basi. Wong Indonesia saiki basa basi. Ana omong-omong aja bener wis. Ya ora ora. Wes yo. Ayo ta. Jajal bro, kita cek sound dulu. Ya bro, nanti bagaimanakah suaranya. Lo udah ada mandor kalau bro, udah no. Iso dari gue? Iso. Masa gue udah? Aku lali ya. Ya bro, si. Iso lah. Masa udah ngerek. Nudor, gue udah. Tak kekoti bro. Gampang. Ben apa ya? Lah ora, iki pentung iki kegedean. Mecah. Lah yo maksudnya sing cilik kan enek. Iki lho. Udah cilik iki lho. Belum. Belum. Cacat. Ayo, udah. Jangan deh. Yo, ini udah dulu kayak lo. Kecuali ada sopan lo. Karena apa ada coba kono ngapa? Lo kaduan. Ya wis, carane piye? Gawe wong sajur. Akhire nek
ngomong kok masa hari pun mesti gawe wong piye ngono lho. Iya. Yo delok wong gampang ora seneng iki. Ngene iki. Bukane ora seneng del sundel. Wis ngene Pak. Piye? Ngene. Yo wis cok ayo. Ayo, ayo. Kejo. Ngasap iki lho. Kejo. Entar ngene. Hei, Jol, ngisorno ora enem ketutupan. Sing cilik ae, ora usah ngebanter-banter, kalem ae. Kalem-kalem penting kelaku. Iki lak cilik renek. Mari kita sambut bulan suci Ramadan. 1 2 3. Dung ngono lho. Gosek iki bukan ya aku lho. Saking epote mandor iki masa mergo pira iki lho cagak antena. Suci Ramadan kurang-kurang no? Satu bulanan ya isek suwi bro ya ben 27 hari ya kayak ben apa jenenge ben apa jenenge lo berben garing dadi nek garing kan tutukane mampu penak wis mungkin cukup semono sik kota awake dhewe. Terima kasih wis nonton, aja di klik rumah subscribe. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super wis ketok aku mau.